Poros sedulur, kanca-kanca lan perkenalan, kula ngaturaken selamat esok. Ayo sedulur, enom lan tuwa, ayo bebarengan melok mbantu ngrusakaken penyakit iki kajaluk COVID-19 utawa coronavirus, amarga wis ana wong sedo siji. Ayo kumpul bebarengan lan dunung sak padha-padha. Ayo padha mirengaken napa waleri negara. Kula nuwun atas nami Pangeran, suket keleksanan napa dados panuwun kita sedaya.